Lah kok jek enakan dolanan HP nang kene. Ayo ndang persiapan mangkat buah. Sak kesoren. Mangkat dhewe kena apa? Yo ora penak kok Bu, wong iki nanggone Pak Mandur kok bukan mangkat dhewe. Pantese ki yo wong loro. Alah wegah, gak disalin. Kok iso ngomong ora disalin gitu. Agamismu kalau keplek sak lemari. Ayo ini yo bar buku neh. Dua acara pengajian. Gamis sak lemari iki tau tak nggo kabeh, Pak. Lah gamis sing di ini wis tak nggo acara pengajian. Dadi ku tak kena Bu. Kowe lagi mbok pisan-pisan. Ngisen apa? Aku kok dari gak disalin. Anggerane ape acara kok tuku neh, angger ape acara kok tuku neh. Pengen iki piye? Mangkat ora? Aku gelem mangkat angger mau tukokno gamis anyar neh, Pak. Ya wis tak tukono neh. Kono ndak sik. Ya wis, Pak, aku tak tuku sampo sik. Gamis tumpuk-tumpuk koyo ngene kok ngomong ora disalin. Iki malah jene capek urung to dinggo. Iki yo jene capek. Ngono kok ngomong wis to dinggo kabeh. Iki yo jene capek. Iki yo jene capek. Sing ki ya. Rindunya hatiku. Sudah mau tukar Pak? Iya iki lho nya. Api ya, Pak. Tapi ki koyo gamis sing ape tak tuku kae, tapi gak sida. Gak sido apa? Wong mau wis nang jero lemari kok gak sido. Sip, Bu. Dan kalau udah atas, udah siap-siap. Oke, baik. Ayo di mana? Aku loh. Klambi kok batik iki wae ra ganti-ganti ya ora apa-apa. Ono kok anggere apene acara tuku anyar. Apene acara tuku anyar. Ya beda. Sampean kan wong lanang, padakno aku wong wedok. Wes ayo.